Babake gak ngantuk. Radi ngajeng ngeten lho Ming. Nggih. Nggih. Kersane ketingalmu maju lek iso nek karepe panjak ini. Seneng aku njelunguk. Lho mboten napa-napa niki jenengan niku napa? Wonten dekate niki Mas Jono niki sekali-sekali cek tahu ya Mas Jono ya. Nggih, cobi sampean ae pindah ngoten lho. Napa? Pisan ae ndek sebelah Mas Jono mbek ngadeg. Pantek aku dikeroyok panjak. Ibu korek ayune teko kene tak delok. Pelek wedok. Nggih Mami. Nggih. Langsung kemawon ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketinggalane kirang kompak. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya sing rawuh. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat senimane. Monggo dipun jawab. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jawab kompak. Nggih. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem masyarakat pundi niki Mi. Carat nggih matur sembah nuwun. Sugeng dalu ugi matur sembah nuwun. Kula aturi malih matur sembah nuwun. Kok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya krulo Truk Budi Wijaya. Ugi mboten supe dalem maturaken sugeng rawuh kagem Bapak Edi paripurna saking DPRD Provinsi Jawa Timur. Fraksi PDI. Tepuk tangan kagem Bapak Edi. Oke, sugeng rawuh lan sugeng dalu dalem maturaken kagem Bapak Sadari Kabid Kebudayaan Jawa Timur ingkang pundi. Sugeng dalu Bapak, sehat selalu. Bapak Sadari sugeng rawuh. Ugi mboten supe kagem Bapak Didik Ketua saking Gedung Cak Durasim sugeng rawuh. Sugeng rawuh kagem Bapak Didik. Oh, sudah pulang. Nggih tapi tajik persani ten YouTube ya nggih. Niki dititipaken Bu Kartika kok. Nggih. Ugi mboten supe ngaturaken sugeng dalu lan sugeng rawuh kagem Ibu Kartika kasih kesenian saking Disbuper Jati. Sugeng dalu katur ibu kula. Cok macem-macem. Iku kembaranku. Nggih to. Kono tepak sing apik kene bunyek. Oke, sugeng rawuh lan sugeng dalu kagem Ibu Ani saking pundi? Oh, sampun kondur. Nggih, sugeng dalu kula aturaken. Oke, matur sembah nuwun dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa Carat ingkang pundi Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa ngaturaken sugeng dalu, sugeng dalu, matur sembah nuwun ugi dalem maturaken kagem sedaya bapak-bapak panitia. Nggih kali ibu-ibu ingkang rawuh ing dalu menika. Ugi kunjuk kula aturaken mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Nggih mami niki wau wonten serat nggih titipan kapurih ngaturi adik Aisyah ugi Raisa disuruh pulang ditunggu di rumah sama Bapak Juri. Ngoten. Nggih ingkang paring asma Aisyah ugi Raisa. Enggal-enggal mantuk. Ugi kunjuk matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh gak iso nyebut situ-situ. Nggih, waktune niki lagi disingkat nggih. Dalu menika. Sedaya. Nggih, dalu menika kasukuyung dening sound system-e THJ Audio. Tinge yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Budi Wijaya TV tasih nyengkuyung dalu menika kanthi padatan film humor, ludrukan kali campur sari. Campur sari ndelewu nganti gawe. Lan popile jenengan kepengin pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur tumplek bletek channel YouTube Gundul TV. Padatan sampean nggih menika Bedayan Sekar Sari serba serbi monggo diwiwiti kanthi duo Kartika. Ayo monggo. Lali-lali dan sekalingan ayo
suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Nggih. Yuk, Nggih. langsung kemawon dipun aturi seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Untuk Monggo. penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansa dan Ning Adis Bagaswari. Gendas luasak solae nata saking Purwa maneman neman ayo manut kalih arane jaman pelok semeru locak moga modon ayap rapi put jalane ngajarawa mumpung semuda eling alambe sayang tuwa Serapat kairingan Mbak Bella kali Mbak Adis dipun aturi. Monggo selajengipun Ibu ini. Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia. walang kekek sing mabur-mabur ora sida dipek mancing sedulur walang kekek mencelok nang tembok mabur maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang Yo! ibu korawon Ade! kaya ngene rasane ati kaya wayang menawi lakon Walang kekek katur Bapak Edi dan sampun dipun lajengaken Mbak Rani kali Mbak Dias. Gending selajengipun kula aturi kagem Bu Kartika. Nggih, kagem Bu Kartika. Iya. Ning Marsha Aulia dan Ning Zanana Disco. Lagu Salome Bu Kartika. Jadi pacar panasan dadang adang salamese leme-leme salabeng korame-rame beberengan raketane jujure alah bentak liat joget joget sami berang rame-rame Iya. aduh Iya. ada Salome. Salome. Salome niki wau kagem sinten? Katur Ibu Kartika. Nggih, salajengipun gendingipun kagem Bapak Kepala Desa Jarat. Sugeng dalu. Nggih, Bapak. Ning Nyantika Iya. Dimas Sari dan Ning Kiki Amelia. Gendinge rating katur Bapak Lurah.
Niki wau gending kagem Bapak Kepala Desa Carat. Dilajengaken. Kayak niki kagem Bapak Sadari Kabid Kebudayaan Jawa Timur. Ning Anik Gumalasari. Ning Marimas. Dan ning Reni Ananta. Kairingan gending. Arum manis. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, gulane Jawa. Aroma manis gulane Jawa, sing ireng manis, suweke sapa? Aroma manis manis, aroma manis, aroma manis, gulane batu. Gendingipun arum manis. Monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky. Peranan saking keluarga dalam nggih menika Mbak Rizky, Mbak Vikum, kali Mbak Yuni. Dung jari belung rondone kalopa ora butuh kae-kae butuhku mau ngambut gawe dari mana datangnya dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati tangan merah sana tepat kayak kendang di peperangan kayak ngene rasane ati kayak wayang ginawi lagu Tengol sampun kapireng panjenengan sami monggo dipun lajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, dan Ning Sartini. Jare longang angso ning Bengawan Solo suwe ra ketemu awang ati kuru yen ketemu aja guyu-guyu jamang pariyane eling sabisane iki gendinge jamang iki gendinge jamang anane badeng celemang anane badeng celemang kayane laka-laka eseme angin liya ya serak ore Yuk ya. Oh langsung kemawon kairingan gending julat juli nonstop senior saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya yang pertama dipun
dipun aturi Ibu Yayu, Ibu Mary, Ibu Irma. Jula Juli non-stop. Gedung jari pelung rondone kalopo sekara bisa sesajine karyo patut lamun nyelamun tanpa upama Gimana kok kalau baus? Setaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung blender. Campur sarine delewung sesarengan all artis seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih, saderengipun paring pirsa mami Yalah. kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya yang ingin memberi bunga-bunga sosial bagi seniwati-seniwati Ludruk Budi Ada. Wijaya bisa di bawah panggung saja. Ipun, monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang Sumonggo. Kantor Ibu Kartika motor sembah nuwun. Kompositor menika. Tutuatku banget diarani pasir. Waktu kambang kelio loreng pinggir. Urung ketemu awan langsung ngesir. Dipegang koyok sampai kering sur mikiri kedang suka sajoro di bawah jodot di bawah burung anggur kuning sun bedok Mas Jono. Niki penghormatan keluarga saking Bapak Lurah ngersakaken kembang Probolinggo nggih. Awas gak ngambung aku lho. Ayo kene. Oh, oh. dibaringi jambu alas dulu Oh, jambu alas. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Lo ana semut
Sambuala sampun kapirang Probolinggo kembang Probolinggo nang kene ae Pak. Yuk. Besok nggih. Kaya tuwek-tuwek ketok bekakas ngene iso merangsang arek. Padalan kaos kaki. Ayo besok deh. Mriki maju. Yuk. Mendung petang arep putih fokus apa pada jejogetan semilae angin panjang gambaran umurne tresno aku tansah ngeteni tetesin tresno kang sejati Sabaki. Wedyen kelangan kowe mula ingkang palakrama wae kandang arep Probolinggo tak sirame banyune asmara kandang arep Probolinggo tak sirame sayur kentang sambil lama bubis apa kelingan bunga lawange tresno duh wong bagus kembang Probolinggo Monggo Bapak Lurah, Mas Pangki fotografer. La ilaha illallah, la ilaha Tansah dieling
uketi cabut kota beriman bersedia nangis kota santri ya pancen angka panggaan kastane ya lugruk iku kabedayan lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasar Pancasila wis dadi landasané perkawisan ya hukum ora lali Yuk, katuladan rakyat terus berjuang ningkat sapa bangunan panten maju kota maju panten kembang. Gimana kau kalau pasugatan kebudayaan Sekarsari serba serbi ingkang diperlajakan keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jroning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali pejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.